Terus kok gak nol lucu loh kayak. Kuat lek atas kuat suwe. Le le. Iki suwe. Nang kuwat wujud. Wajah. Jo coba yang ini. Karena mesti waktu bakal langsung muale. Lu ngono sing iso liwat ya. Tak separuh. Eh, gue nirang gak ya? Mari, coro, nobo, nabah, itu, ayo, nabah, nabah.